Suarane ditepke ngono lho. Jebul tukule sugete yo ngantemi. Tukule rezeki kok ngantemi. Jebul tukule lagi. Apa tukul apa? Tukule suket. Yo ngatemi ngono. Lagi sukete yang Apa bener kuwi? Ora salah. Nggih salah to, Pak. Jeneng meniki rusak lho. Niki masalahe mboten ngerti tatanan lagu kok. Kok nggih lagu ki yo gawe tirakat. Oke. Ngono, kon dene kados Pak Mujianto. Iya. Kalian Ibu niki nggih kersa gawene nggih gamel tirakat. Iya. Kula alhamdulillah dalu niki kula saged marak suwan ngriki. Bola plek, Pak. Sinten? Sing digawe. Loh, asmane. Kakek. Ora kokak kakek tok Lho iki kanca mancing kok, Bos. Weh, Lho. sik. Loh. Kok nyolo wedi. Kok kowe kenal karo Pak Loh, Kakek? gaene lomba mancing kalih kula, Bos. Niki. Berarti kenal awakmu. Loh, mumpun ngeten lho, Bos. Berarti ra ono bayaran. Loh, ya jelas, aja to, Bos. Piye to sampean ki? Wong ki yen duwe ngilmu sregepa mulang, duwe tenaga kersa rewang, duwe duit gelem nyumbang. Ayo ngono. Nek duwemu ngilmu mulang, Los. duwemu tenaga rewang. Oke. Duwe duit nyumbang. Oke, Bos. Lah saiki kowe nek tenaga wis enek, Enek. ngilmu enek, Enek. duit enek sing mbok wehke apa? Loh, wis Ngilmu duwe, tenaga ana. Ana. Duit cukup. Iya. Lah terus bengi ki sing mbok paringke apa? wis tak eling kabeh. Khusus kakek. Masyaallah, Bola mancing kok. Tuh. tanpa pamrih, Iya no. tanpa tendensi. Tenan lah wis. Alhamdulillah. Sambung sambang sumbang. Loh. Nggih. Bola mancing kok, Bos. Lah kok mbok wehke kabeh sampean mantuk gak nyuwun apa? Ora njaluk apa-apa aku. Wis to. Berarti lilo. Lila no. Ikhlas. Ikhlas wis lunas kok dinginane. Oh, iblis sih. Ikhlas. Ngomong nek lunase dek ingi kok iso Transfer. mangsane. Alhamdulillah ora kula gumun setahun jembleng selendeng. Gumune piye? Gumune piye? Hebat kan kakek ya tiba yo mayo sugih. Wayangan. Iki diarani kakek ki piyai sing ora sombong. Tenan, tenan. Sugih ora malih, Iya. penak yo ora ndangak, sugih bondo mboten kersa pamer dodo. Ngene lek mancinge gawe katok ndek kaos antok ora ketara. Terus Trimo sugih kaya ngene wayangan mek terus wayangan mek trimo ngresmek nek tukule tewel iki hebat kakek ya. bukan tewel. Bukan tewel matane. Kuwi iki prayo tandurane Pak Mujianto. Gak ngresmekne. Terus mekne putrane iki lho. Wah. Lah ketok apik tewelke dibrongsong. Engko rung mateng parani bakul didol ning gone pasar Samben Payu. Jajal kowe dibrongsong napa ya gelem kowe. Ayo tak omongi. Mangsane ora maido. Inilah hajatannya pernikahan. Pernikahan putrane Dua Bobo. anak dijadikan satu. Ini menandakan tidak ada rasa bancinde Ya. banciladan. Berarti ngirit ya gue. Mboten lho, Bos. Jenenge ngirit gitu lho. Anak loro dadi Nek ngirit siji. tuh mboten wayangan, Pak. Anak loro dadi siji. Lho niku jenenge ora beda-bedakne, Bos. Adil. Adil iki ngoten niku. Kudune kan ping pindho. Loh. Jagani, Bos. Jagani piye? Jagani piye lek mumune kok. Jagani nek Mas kakek repot gitu. Nah. Sok ben ora iso nunggoni, ora iso ngancani. Lah Dadi didadekne dalu siji. niki dadekne siji, Bos. Iki sing diarani bapak sing bupak Iya ki niki kakek niki. kakek sapa? Aja kok kakek to, kuwi sepuh kok kakek. Arahe teng pemancingan kuwi kalih kula. Kek teko yo jo ngoten lho. Oh ngono ya. Dadi Nama familiar. Nama familiar niku, Bos, teng pemancingan kalih kula. Kakek sinten? Eh? Kakek sinten? Kakek tua. Iya. Lah dolan. Yo kakek Mujato. Nggih. Hebat wis, jos lah. Kowe lek nyoper mobil kowe ro. Pripun? Aku ning kiri to. Loh. Lho, kuwet iki diteraki jok. Loh, ngene mobil kowe ya jok. Ndak mau Pak, ora apa-apa. Oh, jenenge kalih jenengan kalih kula ndek iki lho. Mulih mancing keng ngene Putih BBI Blitar. Iya. Enten wit asem kalih kula. Langsung bablas. Loh, ning tengah dalan Tenggang dalan wit asem kene wit asem. Bablas langsung kakek. Pak Mujianto. Iya lho, Bos. Nabrak wit. Oh, ora lho wit asem sakmene jan ini. Kowe engko tak tonyo tenan lho kowe engko. Wong Mas Gondro ki lek ngendikan Kowe ndek kepenak. kelebihan nek mancing tak dipani. Loh. Mancing umpan plok langsung dipangani, Pak. Dah, alah jatuh. Kowe ora gumun to kowe. Lomba mesti menang kok. Mesti menang. Mesti kowe. menang. Sik nek kanca mancing berarti cabeke iwak apa? Loh, aja meneh kok capek kakek lho. Nggih. Yo. Kan dulu. Goleki sapa sampean iki? Kakek. Kakek lenggah ning ngarepe lho. Endi jale? Heeh. Lho. Endi kok kae-kae yo mripatmu? Bos. Wah. Bas. Ndek gawe to, Bos.
Kowe ra celelekan lambemu. Boten mancing ta. Lah kene ya mriyayi ngagem batik, ngagem sangka. Lek mancing iki biasane kaosan karo andek wis nyuwantek kok niku, Bos. Ah. Oh ngeleng-eling jebule wis jan walah, Bos. Lho wonge blobot to. Lho boten lho. Nyatane ya mulya. Tenan lho. Wis jos lah, ora ngerti aku. Tanpa ngenyang lho nimbali sampean Lho, wae. tenan lho. Pak Kakek ora Pak Berarti- Mujanto. Berarti yo apa cabeke iwak? Lah Lho, alah. Kula niku kulino mancing, Bos. Nek trimo mriki nun sewu lho, nggih. Nun sewu mriki lho, Daerah mriki. ndi? Lho. Mriki Lho. jeblok niki lontek ning nilane. Jeblok tumpang niki wis. Matane jeblok iki kono. Kiwi. Nah, sing pekok iki kowe kuwi. Jeblok iki kono kok. Nah, sing pekok kowe iki motor ki tak parkir kono. Aku njukuk motor sik terus rono. Iki ana lho dagelan kisinan ya enek iki. Lah wong jeblok iki kono kok dudengur. Lah motor tak parkir ning kono, Bos. Betul. Jeblok kalun tumpangi nilane kula, Bos. Wah, berarti Ngono ya? cabek apa ya? Ya apal. Nek mau kecepakno apa? Alah, nek trimo tepak ya. Heeh. Iki biasanya anak nila, mujair. Lho. Lah nek pamane kropyak ngono kuwi. Tropiak iki biasane nun sewu kuwi tombol luwe ngono kuwi. Lho. Wah, apal iki pemancing tenan iki. Glubuk ngono. Nah, Lele lho. Nek mau mak telusur perempus. untuk Lho. Nek enek kricik plung kuat wak buar swasar. kuwi mbokmu ning Jombang kecemplung ngono kuwi. Mbokku ya mbokmu ora sembrono. Opo enek opo lah iwak kok akeh ramu. Nek pandodok ngisor iwak to. Ora ya ora ono to. Lemak plung ngono. Mak plum niku jenengan lara weteng. Wah, kok sembrono. Nuwun sewu, anggenipun lenggaken Kang Putra pangapunten Mas Gondrong. Menika penjanipun ingkang ngamangkugati Bapak Mujianto. Nggih, Pak. Ngentekke ragat golek nikmat ben adoh saka laknat slamet donya akhirat. Insyaallah sedaya pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki mboten gemen-gemen, Pak. Ngeten niki nek wong medhit mboten mungkin kaya ngeten niki. Wis niat nek ina Inama amalu biniat. Ngono Wong niku. nyatane daleme dhewe lho, gapura selamat datang niki. Niki lho. Iki nek ra wong jos ora iki. Iki sik apik rencana kowe engko ora entuk mulih. Nyapa? Regamu bengi iki 10 yuta engko ditambahi 5 yuta genepe 15. Dienggo apa? Kowe engko dicor ning dhuwur pager ngono lho. Cor matamu. Lah wong iki daleme wis bawira kaya ngene gagak. Dadak mbok paida lho. Kok iso? Nuwun sewu, Pak. nggih. Lho, apa nuwun sewu Niki lho kula tak mernane sing kagungan Lah, kersa. perlu diterangke. Lho lagi Dadi ngono. pinanganten sakalipun menika lak wonten kalih manten. Ya. Inggih menika Evi kalian Anam, Hilma kalian Bayu. Dadi manten kuwi sing penting nuwun sewu kuncine ming siji, Pak. Kuncine ming siji kudu ngerti sandang, kudu ngerti pangan lan kudu ngerti papan. Niku sing paling baku. Dadi kowe nek duwe nuwun sewu lho. Dadi manten kuwi ya rekoso ngene iki. Mikir bapake engko telase pinten, sik nyeneng-nyenengke. Mula wong tuwa ki rekoso. Anak mesti dijak mulya. Ning golek ana ning dinding gon ki nek anak mulya, wong tuwa kadang sik direkasake. Lah iki muga-muga manten loro ngertine rekosane wong tuwa. Insyaallah anake mulya, wong tuane dijak mulya. Ngerti labi wong tuwa. Leres, Pak, niki lho. Dadi paling Ngene. tidak lho, kita kuwi. Nang ngene iki lho sing ngomongnya apa? Kok omong mek ngene tok terus mlaku rono lak ya terhina ta aku. Kowe panas lho. Lek ngomong ku sing jluntrung iki Nah. wong pinter kabeh. Lah nggih to, Bos. Saya itu Lah, harus kula niku bisa menyesuaikan diri terhadap lingkungan. Dadi kudu ngerti karo ilmu Loh, kasukuan. nggih. Bro. Ngeten. Pak Mujianto menika ndhawepne putra lan putrine kekalihipun. Evi, Mas Anam, Mbak Mas- Ilma, Bayu. Nah, niki wis iso didelok antara siji lan sijine loro menika isin-isin ing donya. Upamane loro. Dunia itu paradok. Enek Ana. dhuwur, enek endek, enek apik, enek elek, enek awan, enek bengi. Enek sing waras, Enek enek sing sing gendeng, nah, enek sing sugih, enek sing sing melarat, enek sing sehat, enek sing loro. Enek sing ganteng, enek sing sing elek. lho kuwi lho. Dadi enek sing sugih, enek sing waras. Cih. Enek sing waras, enek sing sugih. Betul. Nah, Tadi dunia itu saling melengkapi. Sing darani wong Jawa niku mekaten, Pak. Mulane Pak Mujianto menika ora bedak-bedakne anake, ning ngugemi dadi wong Jawa sing ora ninggalke Jawane, dadi wong Jawa sing njawani. Jiwa Jawa kang kajawi Nggih menika sing kula aturaken. Pak. bisa melaksanakan transendensi Nggih menika menyesuaikan rumah gerak. leres. Dadi wong tuwa ki abot lho, Bos. lho.
Mulane wis pas dina iki iso ndhawuhke putra lan putrine. Mulane sing mbok omongne mau bener, enek wong tuwa iso nyenengne anak, ning ngurung mesti anak iki iso nyenengne wong tuwa. Lah kene ngerti Wong tuwa siji iso nyenengne anak 5, ning ngurung mesti anak 5 ki iso nyenengne wong tuwa siji. lah iki lho sing tak maksud ngene iki. Lambemu ki ngomong sing ngene iki. Ben nyenengke. Gunane lambe iki nggih ngomong sing apik. Ngene iki lah adimu melu seneng yen kakange iso ngomong apik. Aku ya melu marem. Nah, marem. Dadi kurang syukur omong. Lah nggih. Ning omong nganggo waton. Nah, dadi samu barang menika lek wong Jawa iso njawani. Samu barang sing ana ning kene iki bisa dienggo patuladan iso dienggo pitutur temanten kekarone. Saiki manten digaweke kuwade kuwi pamriye apa? Kuwade iki saka tembung temanten kekarone iki kudu kuat nyangga barang sing gedhe. Apik ya apik. Kuwade iki kuat nyangga barang sing gedhe. Tegese wis dadi temanten kekarone, iki godhong iki saya gedhe ora saya cilik. Biyen sik bujang, biyen sik prawan, paribasane ngalor ngidul seneng. Nek wis hidup berumah tangga, itu dinamika kehidupan rumah tangga, itu permasalahan yang akan timbul. Sama bocah ki ya ampun Loh, pikiranmu kok kok nganti iso tenemu ngono ki kepiye coba? Ngawur rek. Pangananmu apa Kok ben kaya iso? ora waras ben iki jan. Wis to. Aku lek dino maksudnya gendeng ya aku gitu. Ora. Ngomong apik, Maksudnya kok. lek ngomong kaya wis ora Loh. sebaene ngono. Pengalaman kok. Kaya dudu wong waras ngono. Pun pengalaman ning ngeten iki. Kowe yang kasurupan apa? Kula niku lek ora main ning ngene kanca mancing ora niki, Pak. Salah niki. Lho iya no. Memang kuwade ya, Lek. Wade, Pak. Kuwadenipun dipun hias wonten gunungan wayang. Gunungan ki bentuke lincip. Ngene. Tegese wong wedok kudu. Lincip Alah. lebih. Lah wedok lirit lincip ngono lho. Lincip iki tegese wong wedok kudu nyembah karo wong lanang. Mergo wong lanang sebagai presiden rumah tangga, sedina sewengi golek pangupaya jiwa dienggo ngurapake keluarga. Lho. Kuwadenipun dipun hias maneka warna wonten kembang ingkang dipun wastani kembang napa kantil. Kantil ki muga-muga temanten lanang kantil karo temanten putri, semenuga temanten putri yo kantil karo temanten lanang. Ora kadang karo wong liya ya. Mboten lho, Bos. Mergo dadi temanten ki tidak menyatukan persamaan tapi menyatukan perbedaan. Wah, Kuwadenipun dipun pulas warna putih. Putih ki resik ki suci. Yen wis urip berumah tangga kuwi kudu mbok resiki sangu barange. Kemarin adalah kenangan, Dadi- sekarang adalah tumpuan dan besok adalah jawaban. ora leh nyeleweng ya. Oh, tenan ora lho, Bos. Lah nek wong nyeleweng piye lho? Salah nih. Pama ning omah ki paribasan sego tok. Kudu mangan sego tok kuwi. Ning jaba enek rawon. Aja sampe keguh utawa iri utawa pengen mangan rawon, tetep sego tok. Lho, mergo sego ki apik elek. Tek dhewe. Ning jaba enek pecel. Aja mangan pecel, Mergo tetep sego tok tek dhewe. eling-eling wae. Iya tek dhewe lho, Bos. Ning jaba enek capje. Aja mangan capce, Cok. Tetep sego tok ning omahe dhewe. Ning jaba kok ketemu gule. Nah, kuwi lek duwe tok ora apa-apa, duwe tok ora apa-apa. Rada enak. Iki menclah-mencleh. Berarti seneng gule. Itu kimpleng-kimpleng piye ngoten. Apa sak bajute Lek? Wontenipun kuwade dipun parna sarwa putih lajeng panggihipun pinanganten kekalih dipun papak kalian kembar mayang. Kembar mayang ki lek wis urip bebarengan kekarone iki kamu bahagia. Ning aja lali kembar mayang ki madhep mantep manembah nindakake sembahyang. Lho, Wah, mergo awake dhewe iki urip ning alam donya ya mung budidaya ning sing kuwasa ya kuwi Gusti Allah Subhanahu wa taala kuwi sing ngentok nasibe awake dhewe. Kembar mayang kembar sembahyang. Lho nggih no. Madhep mantep manembah nindakake sembahyang. kembar mayangipun kabentuk saking janur. Janur ki jaan ki pelaku nur ki cahya. Temanten kekaron iki oleh pepadang jagat, pemanten kekaron oleh pepadang donya. Lan. Heran sampean. Pinter kok saniki. Kok iso janur kok iso. Janur mau. Janur menika menapa? Jaan. Nur ki cahya. Lho ngece sampean ngece kula. Rene to wong guyu ki seneng kok iso. Guyu. Wontenipun janur dipun bentuk kadya kupat. Kupat ki ngaku lepat. Wong wedok kudu ngaku lepat, wong lanang ya kudu ngaku lepat. Dadi temanten kekaron iki aja rebut bener ning rebut salah. Berarti dadi roti. Roti ki rono rene kudu ngati-ngati. Sembarang iso. Oh, Kacang. Kowe kok hae piye to? Apa nih? Januripun kaya keris. Keris ki disengker ora iso diris-iris. Lho, Pak. Wontenipun janur dibentuk kados lepet. Lepet ki silepen kanthi rapet. Apa sing dadi permasalahan dalam rumah tanggamu kuwi kudu mbok silep, mbok kudu musyawarah karo keluargamu. Terakhir wontenipun kupat lepet lan keris, januripun mesti dibentuk kaya manuk. Kuwi ndudone yen temanten lanang kuwi ndek manuk. Nek dindingkon nek lanang ki ya nek manuk. Iya, nek manuke. Iki bleset to. Tegese manuk ki filosofi, mibel sak nggon ning tetep mulih murakabi keluargamu. Panggihipun pinanganten bagya mulya para warga lan keluarga dipun sunggata wontenipun dedaharan rawon. Lah iki lho rawon. Rawon. Rawon ki rabi
radio sepisan kanggo selawase. Wah, apik iki. Ya ya apik. Lek nganti ora sepisan dadi awon. Dadi awon. Won ki sok rah. Mas Gotong ngene. Sitok-sitok. Loh, Rawon. Kene. Ra ki rabi sepisan kanggo. Bocah ora tak totorane. Tik. Kene. Rawon. Rawon ki rabi pisan. Iya lho. Ya ya. Iki jenenge sego. Sego ki saka tembung se. Se ki selakno saba kanggo dulur-dulurmu. Wong wedok ya kudu saba kanggo dulure wong lanang, sing lanang ya kudu saba kanggo dulure sing wedok. Apik lho. Iki enek iwak rawon. Eh? Kok Wah, luwe ketok galake gitu. nyok. Lah dudoe karo tital-titil. Luwe ketok. Galange rong anu di. Kok Gom. ana capar. Cah, Sitok-sitok. Capar lho. go ki gotong royong. Citok-citok itu. Iya. Citok-citok. Ora aku sego to. Wis tak segone. Pon. Lah yo, eneng capar. Capar ki ca. Ca ki capek lah cita-citamu setinggi langit. Cakil. Dudu capar ki capek lah Oh, cita-citamu. tak kira lek cakil. Untuk membina rumah tangga yang sakinah mawadah warohmah. Tak kira capari cakil kesimpar-simpar. Ngengkel ya sampean. Iki sambel. Pare urung. Loh, Par dereng. Mosok catok. oh pare urung. Pare dereng. Pare piye? Par ki paringono. Tegese Oh. paringono ki donga. Muga-muga donga sing apik tamu sakmene mbane iki muga-muga diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ora et labora. Nah, bekerja sambil berdoa. Ngoten lho Mas. Akeh liyane. Akeh liyane. Oh. Oh ya dadi kumplite ngono. Komplit ngoten niku. Ora diluk-diluk karo nital-nitil. Sambel. Eh? Sambel dul, mau tak tapuk lambemu. Sambel. Oh, dudulun. Loh, iki lho sambel iki lho piye? Sambele Sa. sithik men ku sambel iku. Tak Hei, sambel kuwi lho werjekno ben ge tutur-tutur. Sam ki sambung. Sambung silaturahmi ora oleh pedhot, Pak. bel. Bel, bel. Bel. Bel mliku Bel. gledek. Oh itu. Wah, bel tak tau aku diletek. belok dledek iki lho. Bel mliku humble. Humble ki apa ya? Belo, belo. Sambel terbuka. Sambung terus bilani. Humble ki rendah hati. Dadi menungso iki kudu rendah hati. Ngono lho, Pak. Sopo lho kowe? Kalau piringnya ambruk kalau Elisa iki kleru lho koyo. Elisa sing morai. Elisa, Pak. Humble ki rendah hati. Dadi menungso iki kudu rendah hati. Apik. Ngoten lho. Wontenipun capar, sambel, sego, tajeng. Piring. Pir Piring. Piring. pi iki pinaringan berkah barokah saka pini sepuh sakmene mbane. Amin. Ring. Masyaallah. Ringan tangan. Dadi menungso iki kudu ringan tangan. Entengan. Ladene cepet. Nggih lho, Piring. piring. Sendok. Eh, Sendok. Sendok wae. Kudu cepet lho, pinter iki. Sendek. Kalau cah iku yo sak nggon-nggon mikir. Sendok iki sendekno. Sendok wis sampean beda kanggoku, Pak. Loh. Sendok ki sender. Sing mbok senderi ora ana liya ya kuwi Gusti Allah lan wong tuamu. Lah ya kowe denggelmu kowe. Kowe mung tak warai ora gelem, kowe padha karo aku. Sampeyan sendek. Sendok iki sendekno karo godhok. Sama lek sendek lho. Ayo. Aku senderno. Weh. Bedol. Ora padha ya, Le? Bedol. Weh, iya. Ngengkel sampean. Genapipun daran wonten napa nipun, Pak? Daging. Daging. Nih, Daging lho. Iki lho daging. daging. Dah menika dari bawah sampai ke atas, beliau tidak melupakan perjuangannya. Alhamdulillah. Gas merah, jangan melupakan sejarah. Geng. Geng menika jogging. Olahraga. Olahraga. Penting. Dadi manten iki kudu sregep jogging. Lek wis olahraga, sehat, awake sehat ngupeni. Ora penak. Mosok teko dai teko geng Geng jogging. itu olahraga itu penting, Pak. Penting, Pak. Wo, dadi kena ya, Le. Loh, Hidup dengan olahraga itu bermanfaat. Berarti geng jogging. jogging lho, Bos. Wah, Wonten. jadi Wontenipun daging disusul duduh. Duduh ki lho, oh ya enek duduh kok iso. Duduh. Du ki saka tembung dulu. dulu. Kok nyecek kita du pandasmu. Iki mesti Olahraga lho, Bos. Ademu blesek. Saya dadak pernah mikir gedeng aja lho. Loh, Duduh. ngene lho. Duduh ta? Nggih. Duduh dulu. Nah. Dulu dudono. Nah, Oh iya iki. Dudono dulu. Masa lalu. Lah, dulu kenangan, sekarang tumpuan dan besok Nah. jawaban. Nah, ngono ini. ki lho. Ini. Duduhe ireng mergo enek kluwak. Keluak, kluki klungsa klungsu melu udu. Iya bener. Loh, iya lho, Bos. Iya, iya, Wong iya. Jawa ngoten niku. kok. Wak, Wak. Wak, Wak iwak. iki aja seneng mangan biawak. Lah, wak iwak dipancing. Wah, iki senengane Pak. Wak iki senengane kakek bendina mancing iwak. Lah, Oh, Wes, Apik. Bos.
Bos. Ya senajan to ming wujude panganan tedaharan. Wis pokoke Ning ndonga, apa Pak. gunane to, Nggih Mas? nggih wis pokoke sehat lalu pokoke. Asma Kinarya Japa samu barang ra kena ditegesi Lah, to. leres, leres. Ya ngono kuwi. Nggih lho, Bos. Wis Kula kersanipun jangkep lan adil. Ora enek hitungan to. Nggih. Hitungan nasib iki kan enak. Leres, leres, Iki kowe leres. iki ra ngemu kae pancen ngemune ampun tenan. Apa? Sing diarani raja nggih niki. Iki hitungane nasib ya apik. Loh, Dadi manten Artot iki carane piye? Sik, Mas. Hitungane kan enek to. Iki dinane apa ki? Dinane apa? Rebo apa niki? Dinane iki anu. Dina napa niki? Malam Kamis. Rebo apa? Sik, tak ndelok kene Wis sik. iki janane kowe. Tekok iki sing jelas. Dadi kene iki dukune malah bingung. Rebo pon. Rebo ki pira? Rebo kuwi 7. Pon Itu 7 karo 7. 14. Angkane 1 karo 4. jumlahe 5. nah iki lho. 5 ki saka tembung wis sah temanten kekarone 5 ki wis sing diarani 5 ki Pancasila. Wis sah kanggone agama lan nego. mata hitungan dino dadine Pancasila. Kowe Jawa jane dukun mesle kowe iki. Masa siji arep papat dadine 5 Pancasila iki lho manten. Nasib. Loh, Kok matene ora Pancasila? sah, ora disahne negara, Loh, ngalor iya. ngidul digrebek Satpol PP bosok, Bos. Iki mboten Berarti ya bener ya. penting negara niku. Loh, bener berarti Loh, Pancasila. Jenengan sing ora pengalaman. jenengan niku surat nikah ki penting lho, Bos. Terus hitungane piye, Pak? Hitungane 5. 1 karo 4 jumlahe 5. 5 ki jarwo 5 ki Tembung li karo Jawa. mo. Li ki lincah, mo ki modot. Dadi manten lanang Wong wedok kudu lincah ben wong lanang iso modot. modal pikire. Tegese modot pemikirane, Bos. Nah, ngono. Lincah wong wedok prigel nyambut gawe Gawe. apa sing dadi kekarepane wong lanang ndang dicepakne insyaallah wong lanang ki modot piye tamrih dimen iso nyenengne wong wedok ki mau. Murah kabeh. Murah kabeh. Tentang hitungane rezeki lek 5 mang piye? Loh, 5 ki non wis pas lho, Bos. Dadi Pak Mujanto menika jumlahe 5. Iya. Menika jodoh rezeki pati, jodoh rezeki. Alhamdulillah. Dadi duwe gawe ing dalu menika insyaallah pikantuk rezeki kang linuwe. Alhamdulillah. Dan- Iku Loh. kaya ora percaya. Jenengan Niki, iki weh, loh, niki Ya pujangga, Pak. iki tuwek lho, Bos. ya aku yang bener Ilmu tuwek. Ya. Aja nyeparane kula. Masjid kari dhewe rezeki ya. Langke lho. Piye hitungane? Rebo pon. Rebo ki 7, pon ki 7. Jumlahe 5. Jumlahe 14. Terus Angkane hitungane? 1 karo 4 jumlahe 5. Yen digoleki Jawane jodoh rezeki pati, jodoh rezeki. Dadi Pak tipe Mujanto lan rezeki ya, temanten kekarone lan uga Jawa sedaya tamu ing dalu menika pinaringan rezeki kang berkah barokah. Amin. Lek cara Nanggap payang asmane Mas Sun. Masun. Sun ki dadi Sun ki dadi pakan bayi. Dadi Tuh, kok iso kan bayi lho. lah pakan bayi sakmene bayine pramuka kuwi to. Aku kelingan anak. Sun ki nek tembunge aksara Jawa. so karo no. Ana caraka data so. 8, 8 karo no. Ana 2, loro. jumlahe 8 10. karo loro 10. jumlah angkane 1 karo 0. yen dijumlah 1. temune jodoh. Wah, apik. Siji ki jodoh. Dadi pun pas Pak Mujanto duwe gawe ing dalu menika nimbali panjenengan ingkang dados makrifate wayang ing dalu menika pun jodoh Masun. Amin. Ngoten lho, Bos. Ana caraka Loh iya no. kakek ko awale. Eh? 5 ya. Iya. Padha berarti. ya. Nggih lho. Kono sing oleh rezeki, jodone rezekine akeh tinggal nimbali jenengan. Dagelane jo klitik. Jo kritiki jo kritiki kritiki kok karo to. Ana caraka 5, ana caraka data 7. 5 karo 7 Jumlahe 12. 12 angkane 1 karo 3. loro. Ya, Kok men to iki ya. 12 1 karo loro. jumlah 3. Jumlahe 3 yen digoleki Jawane jodoh rezeki pati. Ya tadi kowe. Tadi. Aku ora enak. Penak kowe. Kono rezeki kene jodoh Loh, aku pati. Ramalan Jawa. Iya. Iki ramalan Jawa lho, Bos. Kuwi tenan opo? Loh, niki kula niku buka buku sesepuh kula lho, Bos. Dadi lek klitik mau Kok karo to. Rolas. To karo to, ko ki 5, to ki 7, jumlahe 12, sakone 1 karo 2, jumlahe 3. Heeh. Jodoh rezeki pati. Dadi kowe iki hati-hati lek yang menjambut. Lah jenengmu ya padha karo aku Mas. Aku apa mau? Klutuke. Klutuki to karo to. Kok kuwi 5, to kuwi 7. Angkane jumlahe 12. 12 nek diitung 3. 3 ki Angkane 1 karo kuwi 2, Loro, jumlahe 3 telu. kuwi pati jodoh rezeki. Oh, dadi pun pas. dadi beda ya lek. Nggih lho, Bos. Dadi beda ya. Beda. Kira Dadi pun iya. Eta Pak. Masa Kowe kok- sak dulur ora padha. pun pas Lek- Pak Mujanto kalih kula menika pun pikantuk rezeki. Ngoten. Rezeki Jodoh Itu jodone ngono Mas. nek, itu ngono nek.
padha rolas. Klitik nggih, klitik. Klitik. Hana Caraka 5. Lah iya to 5 to. Hana Caraka Data 7. Lah, iku 7 kali 5 12. Angkane 1 karo 2 yen diitung 3. Telu lah yo telu to. Ibane yen tembung Jawa Jodoh rezeki pati kuwi kopokane jane iki. Iya ya, Mas. Lah iya. Lah, kuwi Nek pasti. sampean Aku yo padha to. Jajal. Putu ki karo to jumlahe 12, aku lek 1 karo 2 jumlahe 3. Pati jodoh rezeki. Ngono lho. Ini rambut rungokne iki nek ngomong. Lah kok patine didhisikke, Pak? Kuwi Iki jane ilmu piye Jawa. to? Aku kok rada bingung rada. Ilmu Jawa lho. Kudune lak padha patine keri to. Nah, Kok iso mbok dhisikke iki sing lho. keri awakmu. Lho ora iso. Oh ya bener nek sing keri aku. Ngeten jodoh rezeki pati. Nah. Tembunge wong Jawa jodoh rezeki pati. Heeh. Golek jodoh wis temu, jodone barokah njur tampa rezeki. Rezeki kuwi manut saka Gusti patine keri. Ya mesti Berarti mati ngrasake iki keri, Le. jodoh, ngrasake rezeki, Ya. patine keri. Terus mati. Mati. Sampeyan piye mau? Pati, pati, jodoh, jodoh, rezeki. Urung nampa jodoh, ra nampa rezeki wis mati sik. Asik. Duk. Lho, Duk. Iya to, Pak? Iki, Bos, sik bos dulu bos. kowe ilmu Jawa ya. Kowe? Anu sik bos dulu. Lho lah iya. Anu tipe Aku jodoh wis entuk, rezeki entuk, Jodoh. pati manut Gusti. Iya. Lah sampean kok pati jodoh rezeki. Kowe apa ora pengen ngrasake jodoh karo rezeki kok patine dhisik? Anu bos, anu tipe ramalanmu kleru mau. Tiba aku mau karo awakmu. Aku tiba yo jodoh rezeki pati. kok lek wedi ora. Kleru itu aku. Ono kuwi Oh, dipas-pas. berarti wong loro padha. Sami. Padha nggih nggih. Oh, berarti kowe ilmu Jawa kleru ya, Mas? Nggih kentu niku pas Ya, kelawan ngono. kentu Pak. Ngapunten. Nek Iya. sak tok kentu niku wae. Anu, genduk Dinda. Oh, Dinda, apik nek iki. Iki cara kodame apa jajal? Dinda iki. Ini Dik, Dik. Aduh, aduh. Oh, iki. Lah, coklit iki. Kene. Kowe diperiksa napa yang mripatmu? Kocok. Kok syuting Loh, apa iki? bangke niki kula duding jejere iki lho, Pak. Deretan iki lho. Lah, iki anu, iki Seloyo iki Aceh. Seloyo Pak. Seloyo. Kowe iki lek ra kenal ki aja sok kenal. Iya. Cek Dinda to, kok. iki ketakan bagus. Nggih Pak. Yo gede dhuwur. Nggih. Jane kenceng apa ora? Kan Kenceng apa ora? Jan? kenceng Pak. Omahe Seloyo kok mulah malih. Jan piye? Mau seloyo tak ingus kenceng. Iki dulur ning ora akur ya iki. Din. Kene dijajal di. Bener. Nek delok posisi kene iki apik iki. Iki putune Pak Seswo Budoyo. Niki. Alhamdulillah. Iya. Hmm. Aku iki tak didik ngene cah tak. Nggih. Bocah ngene lek ku ndedek wis suwi. Iki kan dedek wis kuwi. Kok anggere kok tembung dedek iki suwi. Didik. Oh, alam didik. Didik. Kok kene dedek iya iso. Ora masalah. Ning nek wong wedok ngene iki apik, Mas. Tak delono, Dijadikan. tak delono coba iwak ya. Nggih. Rodok gendut-gendut iki. Iwak apa, Mas? Tombro. Wah. Iwak tombrong. Tombro iki. Asik. Nek Pik, niki kowe iki kakmu. iwak apa? Rodok cilik kae, Heeh. wader pari. Lho. Cara iki iwak. Kuwi nilang. Ah, iki meneh iwak apa? Iwak bolsom. Wah. Iki Red biru. wape. Cara iki iwak iki apa iki? Kuwi nun sewu ki rodok pola rodok angel ya. Heeh. Utuk. Lho. Loro iki iwak apa iki? Di Loro. paten. Patir. Elisa. Nah, ini taki bener omongane cacak kae. Apa? Dadi cilik tapi larang. Apa, Mas? Iwak cipak. Apik-apik. Iya. Dadi warnanya indah. Beda ya. Kalau ibu Ibu kuwi nun sewu. Iki kutuk benguk. Kuwi anu lho, kuwi iwak lele sing ora tau dipakan terus kan iwake- awake cilik. Kutuk benguk. Kuwi iwake cilik tapi patile panase lamun. kowe tak tonjol tenan lho. Loh, sesepuh ngono kuwi lho, Bos. Masa kok sesepuh kok iwak apik-apik. Sing Enek gede, arwana, enek anu. sing gede indase. Awake cilik jilirit ngene. Oh, enek kuwi. Enek to? Enek Iwak apa? lele kluwen. Isane. Mas kuwi tesen ngetoprak pinter apa Loh, kok pinter? Oke. Sembek. Santai, Mas.